Wilujeng Bapak Ibu lan sedulur-sedulur katresnan, pepanggihan ing cariyos basa Jawi. Kados pundi pawartosipun? Katur donga saking kula, mugi-mugi kawontenanipun Bapak Ibu lan sedulur-sedulur katresnan tansah sehat, semangat, lan lancar anggenipun ngayahi pedamelan. Amin. Ing wekdal niki kula badhe ngaturi crita alaming lelembut anggitanipun Pak Ninovi kanthi ira-iraan nini-nini wungkuk wit kepuh gruwung. Kados pundi lelampahipun? Sumangga sugeng midhangetaken. Sakjane kontrakan sing dienggoni paminto sak keluargane isih kurang 4 wulan meneh. Nanging sarene ana kanca kantor sing nawani ngenggoni daleme eyange sing wis seda, sing luwih gedhe tur luwih mbawera sarta gratis. Mula dheweke banjur semrintil ninggalake omah sing dikontrak saiki. No, kowe kuwi tawa-tawa ngenggoni daleme eyangmu tenan apa mung guyon to no? Paminto isih durung percaya. Bab kang wigati kaya mengkono kok mung dienggo guyon kuwi lho. Iki tenan. Wis to, cekake kowe sekeluargamu mung kari ngenggoni. Kowe iku wis tak anggap kaya dulur sinara wedi. Senajan jejere mung kanca kantor biasa. Aku ra wis kandha menyang kowe yen aku mujudake putu sing paling ditresnani. Biyen yangki wong sing sugih mblegedu, sawahe sak bohah lan daleme sasat pating tlecek. Dene Mbah Kakung bisane sugih ya merga dadi juragan kelapa sawit jaman Walanda biyen. Nanging bareng Mbah Kakung seda, usahane dipasrahke menyang kancane sing nate ngrintis bebarengan. Wusanane kancane sing Mbah Kakung oleh nerusake usahane ora bisa pinter kaya si Mbah Kakungku. Setahun candhake usaha klapa sawit dadi bangkrut. Kang kaya mengkono mau jalari daleme simbah padha didoli boko siji. Pungkasane daleme simbah saiki ya mung kari loro. Sing siji disewakake marang kantor KUD, dene sing siji didalemi Eyang Putri. Putrane Eyang Putri mung ana loro. Sing siji bapak lan sing siji meneh Pak Deku sing manggon ana Sumatera. Hanyang kono Pak Deku wis kagungan dalem dhewe. Mbo wis pirang taun lawase dheweke ora nate kondur menyang tanah Jawa. Bareng Eyang Putri seda, omah mau dadi kosong. Bapak sing wis ngunduri yuswa banjur masrahake menyang aku. Eyang Putri mung kagungan wayah siji. Ya aku sing elek iki lho. Dene Padeku sing ana Sumatera nganti dinane iki durung kagungan putra. Padeku ya setuju banget yen daleme Eyang Putri sing wis semare mau dipasrahake menyang aku. Dilalah aku dhewe ya elek-elek wis duwe omah dhewe. Sorry lho ya, sorry. Aku ora duwe maksud ngenyek. Aning tenane bareng aku weruh kontrakan sing mbok enggoni sak keluargamu sing ciut lan amit nyuwun sewu ya,
rada-rada kumuh, atiku dadi ngrantes. Mula kanthi ikhlasing atiku yen kowe gelem, monggo, sumangga kari ngenggoni daleme eyangku sing lawas kuwi kanthi gratis. Ya, paling-paling ya mung nambal temboke sing padha gempal kepangan umur. Nanging panjalukku sing kaya mengkono mau bukan merupakan keharusan. Daleme eyangku mau senajan dienggoni 100 tahun engkas isih cukup oke. Jalaran bangunane isih cukup bakoh. Ya mung yen udan deres isih ana sing bocor pawone. Ya mbok menawa kuwi wae sing perlu mbok benakne. Yen ora mbok dandani ya mengko mesakake bojomu mergo yen pinuju masak rak bisa kebocoran. Kaya mengkono mau panjaluke Margana marang Paminta. Saiki Paminta wis ana meh 3 wulan manggon ana daleme eyange Margana. Ya mesti wae Paminta sak anak bojone kerasan banget manggon ana kono. Anake Paminta dhewe si Wawan lan Wiwin sing isih kelas 3 lan 1 SD senengane padha playon ana pekarangane sing jembar. Yen ora mengkono, ya padha jumpritan ana kebon mburi sing ngilak-ngilak lan ditanduri sadengah tetanduran sing rembuyung subur. Malahan sisihane Paminta yen kapinujon kentekan lawuh, cukup ramban ing kebon mburi sing ditanduri sadengah tanduran sing bisa dienggo lawuh. Ora, apa ya ora seneng yen ngono kuwi? Kaya-kaya uripe oleh berkah saka Pangeran sing Maha Kuwasa. Mung dikon ngenggoni omah kang jembar sing durung nate dirasakake sadurunge. Nanging seminggu candhake dadak ana kedadian sing aneh-aneh. Wayah wengi Paminta sak anak bojone enak-enak turu kepati. Sisihane Paminta krungu swara pating klothak ing sanjabaning kamar. Swara mau kaya suarane wong mlaku nganggo teken. Sisihane Paminta sing krungu kaya mengkono mau sengaja ora gelem gugah sing lanang. Dheweke mesake marang sing lanang sing sedina muput ngobyek golek tambahan butuh. Sisihane Paminta sing kepitung rada kendel banjur nekat mudhun saka dipan. Dheweke banjur mindik-mindik menyang pernahe lawang. Ing jaba swara sing pating klothak mau isih pangganggu anggone turu. Nalika lawang kamar dibuka, sisihane Paminta njumbul. Wedi nyumurupi sawijining nini-nini kang rambute mabluk putih tekan geger. Anggane kuru aking, gegere bungkuk nganggo klambi putih kumel lan jarik kawung sak dengkul. Sing nyuwara pating klothak mau suarane teken sing nyongat kanggo nyangga awake. Senajan kekendelane sisihane Paminta kena diacungi jempol, nanging bareng weruh rerupan sing praupane pating pletot kaya mengkono mau, marase sida gogrok. Dheweke jelih-jelih karo nutup lawange ngeget. Rahayune swara lawang sing jumedhor mau ora gawe kagete anak-anak sing enak turu mlepus. Kajaba Paminta sing kedandapan nyawang tingkahe sisihane sing kamigilanen. Esuke Paminta terus kandha menyang Margana ngenani kedadian sing dialami dening sisihane. Nanging apa kang dikandhakake mung ditampa enteng dening Margana. Jare sisihane Paminta mung lagi ngalami halusinasi. Suwalike apa kang dikandhakake dening Margana mau banjur dijarwakake marang sisihane.
Rahayune sisiane bisa nampa karo panemune Margana. Bengi candhake dilalah sawise nonton acara sepak bola Liga Inggris ing TV, Paminto terus lungguh gelik-gelik ijen ana lincak njaba karo ngematake udut. Apa merga oleh gawekake kopi sisiane mau kekentelen apa piye, embuh ora ngerti. Aning nyatane mripate Paminto isih krasa padhang, ora gelem diajak ngleset. Nalika iku ing jaba padhang jinglang wayah purnama. Angin wengi midhit seger marakake Paminto betah tengok-tengok ana kursi penjalin sanjabaning kamar. Ing sangarepe kamare ana wit kepuh kang gedene seprangkulan. Embuh wis pirang taun umure wit kepuh mau. Ing satengahe wit mau katon gruwung amba. Embuh gruwunge mau wis wiwit biyen mula nalika tukul apa dibolongi uwong, embuh ora ana sing ngerti. Lah ya saka panggonan sing gruwung mau ana kedadian sing marakake awake Paminto ngewel. Nganti ora krasa yen rokoke sing mung kari setugel lan isih murup ceblok ing sandhuwure taplak meja kang ana sangarepe. Dumadaan dheweke weruh ana nini-nini ketekelan metu saka wit kepuh sing gruwung mau. Tekene sing pating crongot kanggo nahan anggane mudhun saka panggonan kang gruwung. Sawise kasil metu saka papan mau, sinini-nini mau banjur pating keteklik marani panggonane Paminto. Kelawan ngrekoso, wewujudan sing rupane wis katon pating pletot ke Taman Sunaring rembulan tanggal 15 mau ngunggahi unda-undaan lan terus nyedhaki papane Paminto sing wis ngoplok. Sing luwih edan meneh, lah kok wewujudan mau banjur guyu nyengkiki kaya guyune mak lampir sing ana sandiwara misteri Gunung Merapi. Krungu guyune sing nyekiki karo ngatung-atungake tekene menyang dheweke, sakala makpet mahanani Paminto ora eling Purwoduksina. Eling-eling bareng para esuk digugah sisiane karo Ngundamana. Anehe guyune nini-nini tuwa sing misterius mau ora dirungu karo sisiane. Mbok menawa kegawa saka anggone turu kepati. Mas, ayen krasa arep mbok ya sare ana njero. Iki lho, Mas, pirsanono. Taplake meja bolong mlompong kena tegesan saka rokoke jenengan. Kandhane karo nudingi taplak meja sing bolong. Sisiane sing Ngundamana kaya mengkono mau mung disawang karo kelop-kelop kaya wong kalah main. Mas. Jenengan ki nek dikandhani mbok ya mirengake. Kok mung kelap-kelop kaya mripate Bagong. Bareng pikirane Paminto wis bali menep, sisiane banjur dikandhani utawa diceritani kang nembe wae dialami. Bareng dikandhani kang kaya mengkono mau, sakala sisiane njaluk pindah golek kontrakan omah. Dina candhake isih ana dhayoh kakung putri sing durung nate ditepungi dening Paminto lan sisiane. Tamu mau banjur nepungake jare sing tilas ngontrak omah sing dienggoni Paminto saiki. Asmane Pak Heru kang ngasta dadi guru ing SMP.
Rawuhe kamung saderma silaturahmi nderek tetepangan mau uga nyuwun pirsa sing mbaureksa wit gruwung ing sangarepe kamare paminta. Krungu pandangune tamune sing miterang bab sing mbaureksa wit kepo sing gruwung mau, sanalika paminta lan sisihane dadi njenger. Paminta bisane mung pandeng-pandengan karo sisihane sing lungguh ana sandinge. Paminta banjur kandha terus terang marang tamune yen dheweke weruh ana rerupan kang medeni wujud nini-nini wungkuk sing asring metu saka sajroning wit kepuh gruwung mau. Krungu apa kang dikandhakake paminta mau, Pak Heru lan garwane gumujeng kekel. Pak Heru sing sadurunge ngenggoni omah sing dikontrak paminta iku mung kuat manggon sajroning 2 wulan. Kang kaya mengkono mau merga meh saben malem Selasa Kliwon lan Kemis Legi tansah ditekani karo nini-nini wungkuk mau karo ngguyu nyekiki. Garwane Pak Heru kang kagungan lemah jantung banjur sering kumat jantunge. Mula kanggo ngawekani bab mau, Pak Heru banjur pindah saka kono. Prastawa mau sengaja ora dikandhakake marang Margana lan tangga teparone. Mesakake marang Margana yen prastawa mau malah dadi rerasaning uwong-uwong ing sakiwa tengene. Nanging kanggone paminta ora kaya mengkono. Dheweke meksa kandha marang Margana kedadean misteri kang dialami ing wit kepuh kang gruwung mau. Dikandhani kang kaya mengkono mau, Margana kaget setengah mati. Esuke kelawan dadak Margana golek wong pinter kanggo negor wit kepuh sing dadi istanane nini wungkuk mau. Kanthi bancaan apa anane kanggo syarat, usana wit kepuh kang wis gawe gendro mau ditegor rame-rame dening wong-wong kang ing ana sakupenge omah kono. Kayune banjur didum-dumake marang wong-wong sing mbutuhake. Saploke wit kepuh kang dadi punjere misteri mau ditegor, paminta sekeluarga dadi ayem. Wis ora nate ana kedadian apa-apa meneh. Nanging sawise iku pirang dina candhake, wong-wong sing lagi nganakake ronda ing pos kamling girap-girap. Jarene diparani nini-nini wungkuk. Jare wong-wong sing diwedeni mau kandha yen nini-nini wungkuk mau krekel-krekel mudhun saka wit asem sing dadi omahe anyar. Panggonane wit asem mau persis ana sacedhake pos kamling. Sabanjure liwat musyawarah, wong-wong ing kampung kono bakal njaluk tulung marang Mbah Samidin sing panggautane ngusir roh halus. Pirang dina candhake kanthi kekuatane, Mbah Samidin kelakon nyebratake nini-nini wungkuk menyang segara kidul. Ambuh piye kabul wusanane, sing terang saiki paminta sekeluarga manggon daleme eyange Margana bali dadi ayem meneh. Wis ora diteror karo nini-nini wungkuk. Nanging senadyan ayema kaya ngapa yen manggon dudu omahe dhewe tetep durung ayem. Saiki dheweke lagi ceker-ceker golek rejeki tambahan lan nyelengi sithik-sithik kanggo golek omah cilik-cilikan. Senajan cilikan kaya ngapa yen omahe dhewe rasane ayem. Nanging embuh kapan bisa kasembadan apa kang dadi sedyane. Judul mekaten waosan saking cariyos basa Jawi. Mugi ndadosaken panglipuraning penggalih. Cekap semanten kula nyuwun pamit. Matur nuwun.